wasallam. Beliaulah sebagai uswah hasanah dalam kehidupan umat manusia. Hadirin para rawuh sedaya ingkang minulya, ing mriki kawula sebagai khadimul madrasah atau mudir madrasah Diniyah Tafaqquhan Fiddin sepindah matur suwun sanget atas kehadiran para bapak ibu, utamanipun dumateng para kiai, ugi wabil khusus dumateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Anwar Iskandar, ugi dumateng wali santri ingkang dipun wisidah, ingkang dipun wisudah. Kula mboten saged memberikan penghormatan ingkang sae, namung saged ndongaaken jazakumullah khairan katsira fid dunya wal akhirah. Mugi-mugi rawuh kita sedaya menika estu-estu ndadosaken wasilah kempal kula kalih panjenengan sedaya benjang wonten akhirat, dipun bengoi kalian Gusti Kanjeng Nabi, dipun awi-awi kalian Gusti Kanjeng Nabi, mlebet dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin para rawuh sedaya ingkang minulya, mewakili segenap Dewan Guru Madrasah Diniyah Tafaqquhan Fiddin, nyuwun agungipun pangapunten dumateng sedaya para wali santri. Mbok bilih selama 1 tahun nika kula lan sak rencang Dewan Guru anggenipun memberikan pelajaran pengajaran dumateng putra putri panjenengan sedaya, kirang keistiqomahanipun nggih kranten cuacanipun kados mekaten. Bila saking menika kanthi ikhlasipun penggalih kula mewakili secara pribadi ugi sedaya Dewan Guru nyuwun agungipun sepangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Hadirin para rawuh sedaya ingkang minulya, senajan toh cuaca hujan kados mekaten, tetap belajar KBM Madrasah Diniyah tetap berjalan dengan lancar, kranten kathah badal-badal ingkang gantosi Dewan Guru menawi mboten saged rawuh. Hadirin para rawuh sedaya ingkang minulya, untuk kegiatan belajar mengajar Madrasah Diniyah Tafaqquhan Fiddin niku dipun mulai jam 7:30 malam. 7:30 malam niku, 7:30 niku dipun gunakaken nadhoman utawi lalaran ngantos jam 8. Jam 8 ngantos jam 9:30 dipergunakan menyampaikan materi pelajaran. Itulah kegiatan setiap hari santri Madrasah Diniyah Tafaqquhan Fiddin. Lajeng setiap harinya para santri dituntut untuk jam wajib belajar mulai jam 9:30 ngantos jam 10. Setiap harinya para santri juga dituntut untuk setoran hafalan. Hafalan nadhoman sesuai dengan nafar masing-masing, sesuai dengan kelas masing-masing. Maka dengan adanya program madrasah, setiap hari santri harus menyetorkan nadhoman kepada ketua regu masing-masing. Alhamdulillah di hadapan panjenengan sedaya tadi sudah ada yang hafal nadhom imriti sebanyak 205 bait, insyaallah dinyatakan khatam dan lulus dan dol. Tepuk tangan untuk putra putri kula panjenengan sedaya. Terus niki merupakan satu kebahagiaan, alhamdulillah para siswa maupun para siswi niku matur datang kula, Pak Ustadz, rencang-rencang niki biar semangat anggenipun menghafal. Tolong nanti ketika proses wisuda diagendakan ada piagam penghargaan bagi santri yang sudah dol menghafal nadhom imriti. Alhamdulillah pada saat ini santri yang berhasil hafal nadhom imriti telah kita saksikan bersama mendapatkan penghargaan dan dol. Semoga menjadi ilmu yang manfaat barokah. Allahumma amin. Hadirin para rawuh sedaya ingkang minulya, dalam kegiatan 1 minggu
madrasah diniyah ada istilahnya itu muhafadzah bersama. Tepatnya setiap hari Jumat itu biasanya nafar sani sampai nafar salis. Untuk hari Sabtu nafar robi sampai nafar sadis. Itu kegiatan berjalan setiap 1 minggu sekali untuk melalar atau melancarkan hafalan nadzuman. Kemudian tadi disampaikan oleh beliau Agus Sofiullah Maksus bahwa alhamdulillah tahun ini Madrasah Diniyah Tafaqudan Fiddin mendapatkan kepercayaan dari pondok-pondok lain untuk memberikan pembinaan metode Al-Miftah. Metode Al-Miftah itu mata pelajaran yang di situ berisikan untuk cara cepat untuk memahami ilmu nahwu shorof. Alhamdulillah dalam 1 tahun ini banyak sekali santri-santri yang mengikuti belajar cepat cara memahami kitab Al-Miftah atau metode Al-Miftah, yang sehingga kemarin dipercaya untuk memberikan pembinaan atau pelatihan di pondok pesantren lain seperti Pondok Bacul Gowang. Dan insya Allah setelah hari raya para santri dimintai untuk memberikan pembinaan metode Al-Miftah di pondok pesantren Dinanyar Jombang. Kula suwun dumateng para bapak ibu sedaya ingkang rawuh, Madrasah Diniyah Kun Aliman, Madrasah Diniyah Tafaqudan Fiddin semakin hari semakin maju, semakin baik, semakin berkualitas, yang tentunya semoga santri-santrinya tamatan Madrasah Diniyah Tafaqudan Fiddin adalah tamatan-tamatan yang berkualitas dan berakhlakul karimah, menjadi anak yang soleh-solehah berguna bagi bangsa, agama dan negara. Allahumma amin. Hadirin para bapak ibu ingkang sangat kaula mulyakaken, kula kinten cekap semanten sambutan mewakili mudir madrasah atas nama mudir Madrasah Diniyah Tafaqudan Fiddin sekaligus para dewan guru Madrasah Diniyah Tafaqudan Fiddin, kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muassisil Ma'hadil Islami Salafi Kun Aliman Warrabi'iyah Asy-Syaikh Al-Haj Imam Mahsus Dawam Fal alaihi falyatafaddal mashkuran. Sambutan yang ketiga akan disampaikan oleh pengasuh Pondok Pesantren Kun Aliman Warrabi'iyah. Kepada beliau Romo Kiai Haji Imam Mahsus Dawam dengan segala hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng rawuh Kiai Anwar Iskandar, Katuran Pinara. Bismillahirrahmanirrahim. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fiddin waliyundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun.
Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya. Laulal ulama la halakatin nas. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Anwar Iskandar ingkang sampun rawuh wonten ing tengah-tengah kita. Para pengasuh pondok pesantren Bidayatul Hidayah ingkang rawuh ingkang kula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun Romo Kiai Fakih, Romo Kiai Zainuddin, Kiai Mansur, Kiai Gufron, Kiai Khalil Arpabi, Kiai Abdul Ghafur, Kiai Samian, Kiai Yahya, Kiai Munir lan sedaya para kiai ingkang boten saged kawula sebut nami-naminipun tanpa ngurangi rasa hormat kawula dhateng panjenengan ingkang sedaya kawula mulyakaken. Para wisudawan wisudawati Madrasah Diniyah Tafakuhan Fiddin Pondok Pesantren Kun Aliman Arabia Bidayatul Hidayah yang sangat saya banggakan dan saya cintai. Sedaya para wali santri wisudawan wisudawati ingkang kula hormati. Dumateng sedaya para undangan, para wali santri Pondok Pesantren Arabia Kun Aliman ingkang hadir ingkang kula hormati, jajaran panitia ingkang sangat kula banggakan. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat hidayah maunah dumateng kula kalih panjenengan sami, sehingga injang menika kula kalih panjenengan sami saged mujalazah wonten ing menika panggenan untuk berdoa kangge para santri ingkang dipun wisuda. Mugi-mugi para santri ingkang dipun wisuda dadosa putra putri ingkang barokah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya dados amal ingkang sae kang dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Selawat dugi salam mugi katur dumateng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun maringi tuntunan bimbingan suri teladan dumateng kula kalih panjenengan sedaya. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya mbinjang angsal syafaatipun. Allahumma amin. Para bapak, para hadirin, para wali santri ingkang kawula mulyakaken. Madrasah Diniyah Tafakuhan Fiddin menika madrasah diniyah ingkang wonten Pondok Pesantren Kun Aliman Arabiyah. Lan Pondok Pesantren Arabiyah Kun Aliman menika di bawah naungan Yayasan Bidayatul Hidayah. Lan alhamdulillah Pondok Pesantren Arabiyah Kun Aliman menika waget menjadi salah satu tiang Bidayatul Hidayah, sehingga Bidayatul Hidayah akan semakin kuat dan kuat. Sebab tanpa tiang-tiang Bidayatul Hidayah merupakan rumah besar akan roboh. Semakin banyak tiang akan semakin kuat. Mugi-mugi Bidayatul Hidayah barokah ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi Kun Aliman Arabiyah barokah ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi makmur bit ta'lim wa ta'allum. Mugi-mugi makmur bil mujtahidin wal mujtahidat. Mugi-mugi makmur bil hafidin wal hafidati lil Qur'anil Karim. Allahumma amin. Menika harapan kawula. Menika ngemis kula dhateng panjenengan saderengipun kawula matur. Panjang perjalanan wontenipun Madrasah Diniyah Tafakuhan Fiddin diawali dari rasa keprihatinan.
prihatin atas kurang semangatnya para santri belajar agama. Prihatin atas kurang semangati putra-putra ngaji, utamanipun memperdalam ilmu fikih yang diawali harus bisa membaca kitab. Sebab ilmu fikih menika diambil dari beberapa kitab-kitab kuning yang telah dikarang oleh para ulama-ulama salaf. Satu sisi kawula mikir pancen wis wayahe zamane menungso menika wis mulai ora patek gelem ngaji. Keranten Kanjeng Nabi pun dawuh sa'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Akan datang satu zaman pada umat saya di mana umat saya pada lari dari ulama dan fuqaha. Baik lari sudah tidak senang dekat dengan para ulama, juga lari sudah tidak begitu senang ngaji ilmu ni ulama. Dan apabila itu terjadi di negara kita Indonesia, setunggal akibat yang akan kita alami adalah yusallituhumullah sultanan doliman. Kita akan dipimpin oleh pemimpin yang tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sudah punya pemimpin sing boten wedi karo Allah Subhanahu wa taala, apa jadinya? Wallahu a'lam. Selama Indonesia tasik kathah para kiai lan para ulama, selama masyarakat Indonesia tasik sam'an wa ta'atan datang para alim lan para ulama, insya Allah kita akan punya pemimpin sing wedi marang Allah Subhanahu wa taala. Dan itu modal keselamatan kula kali panjenengan. Nomor kali sapa sing wis ora seneng karo ulama, ora seneng karo ilmune ulama, yarfa'ullah barakata kasbihim. Ora barokah uripe awake dhewe. Ora barokah Indonesia. Sing terakhir yang menakutkan yakhrujuna minad dunya bighairi iman, naudzubillah min dzalik. Berangkat dari keprihatinan menikolah, dari mulai 5 santri saya privat untuk mengaji, mendalami ilmu nahwu sebagai alat untuk memperdalam ilmu agama. Lambat laun dari bulan ke bulan, dari tahun ke tahun, semakin banyak, semakin saya tidak mampu untuk mengajar sendiri. Sehingga satu demi satu saya harus mendatangkan para asatid, alumni Lirboyo, alumni Peloso, alumni pondok pesantren, dan alumni pondok pesantren Bidayatul Huda sendiri untuk ikut mengajar madrasah diniyah tafakuhan fiddin. Dan sampai detik ini wisuda yang ke berapa saya lupa bisa kita laksanakan. Kenapa saya namakan tafakuhan fiddin? Para hadirin, para kiai ingkang kawula mulyakaken, tafaul mengambil satu lafadz yang berada di dalam Al-Quran yang berbunyi falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fiddin liyatafaqahu fiddin. Kemudian saya ambil menjadi satu nama tafakuhan fiddin, yang mana maknanya liyatafaqahu fiddin itu tidak hanya sekedar mengaji tapi mendalami, tidak hanya sekedar bisa tapi lebih daripada bisa. Niku harapan kawula dateng para santri. Sekali lagi dengan bahasa liyatafaqahu fiddin itulah maka kemudian saya jadikan nama Madrasah Diniyah Tafakuhan Fiddin. Seiring dengan liyatafaqahu fiddin, pondok pesantrennya saya namakan Kun Aliman. Tafaul sangka dawuhipun Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan. Jadi harapane pengasuh niku nemen ya apa putra-putra niku tafakuh estu. Sehingga ngapunten ngaji weton ala model kiai zaman biyen, dari mulai yang namanya sorokan, taftisul makna, taftisul kutub,
niku tetap dilakukan. Nadhoman model zaman biyen nggih tasik diapalno. Yang mana pondok-pondok pesantren modern nadhoman niku pun mulai ditiadakan. Walaupun toh tadi sampun dipun sampaikan ada metode al-miftah. Niku metode cepat untuk bisa membaca kitab. Tapi tidak berarti kemudian metode lama kita tinggalkan. Sebab pengasuh selalu berpedoman al-muhafadhah alal qadimi sholeh wal ahdu bil jadidil aslah. Jadi nadhoman imriti, nadhoman alfiyah tadi sudah dibaca bersama-sama jam 7 saderenge panjenenganipun rawuh. Mbok iku mang apal kabeh apa ora, sing penting ketoke kaya apal, ngoten. Dan yang paling penting walaupun toh gak apal kabeh, insyaallah mbuh hafal kawitan sampai akhir tok nek oleh barokah mualif engko dadi apal, dadi wong sing alim lan manfaat wonten ing masyarakat. Allahumma amin. Niki harapan kawula dhateng para santri. Kula nyuwun pandonga dhateng panjenengan sedaya mugi-mugi pondok menika barokah ila yaumil qiyamah. Kula badhe matur kuwatah niki Ki Anwar sampun rawuh. Sebatus Ki Anwar mangke saged matur langkung kathah. Sebatus kula kali panjenengan saged menikmati dawuhipun Ki Anwar saged sempurna. Yang jelas kula kali panjenengan sedaya sebagai umat manusia sanes malaikah niki di saat Allah Subhanahu wa taala menguji kehebatan daripada malaikat, malaikat tidak bisa menjawab. Tapi begitu ujian ini disampaikan Allah datang Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam alaihissalam bisa menjawab apa semua pertanyaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Niki nuduhno nek kapan menungso niku pun dimodali oleh Allah Subhanahu wa taala lebih hebat daripada para malaikat. Milane diharapkan kula kali panjenengan sedaya senajan dadi menungso iso rada setengah dadi malaikat. Lha ngoten. Mugi-mugi manfaat lan barokah Allahumma amin. Pun niki mawon ingkang saged kula aturaken lan kula suwun para santri ingkang dipun wisuda kala wau keranten ya wis kelas 6 diniyah, ya wis kelas 3 aliyah tiang sepai untuk mendorong dan mendukung putranya ngabdi wonten ing pondok pesantren. Sebab menawi purun ngabdi niku mboten tambah bodoh tapi insyaallah siji tambah dewasa, nomor loro ngajine tambah sempurna. Ngoten. Kecuali sing wedok wis ana sing lamar terus rupane cocok ya monggo mboten napa-napa ngoten ya. Tapi selama dereng wonten kula suwun ngabdi lan utamanya ingkang ngapalaken Al-Qur'an. Senajan diniyai pun hatam, aliyai pun hatam, punya kesempatan banyak untuk lebih tekun nerusno oleh ngapal Al-Quran. Kula suwun estu untuk diteruskan sampai hatam dan bahkan sesuai dengan perjanjian awal bocah sing ngapalaken Quran mboten oleh pindah lan mboten oleh boyong selama dereng apal. Kita dongakno muga-muga sing ngapal Al-Quran cepet lan hatam. Allahumma amin. Sing durung iso maca Al-Qur'an muga-muga lang iso maca Al-Qur'an. Allahumma amin. Mekaten wal afa minkum ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fal kalamur rabi' min Abi Ahadit Talamit Asy-Syaikh Al-Haj Falakul Alam fa'alaihi falyatafaddal mashkuran. Sambutan yang ketiga akan disampaikan oleh Bapak Wali Santri kepada Kiai Haji Falakul Alam. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la nabiyya ba'da, wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'd.
hadratal kurama, para alim, para ulama, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Maksus, Romo Kiai Haji Anwar Iskandar, ugi sedaya kiai ingkang sami rawuh, ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggalipun. Para asatid wal asatidah, khususipun Pondok Pesantren Gunung Aliman, sedaya Bapak Ibu wali murid ingkang sampun rawuh wonten menika majelis. Alhamdulillah, monggo sareng-sareng kita aturaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi putra putri kula panjenengan sedaya wonten ing dinten menika sampun dipun wisuda secara formalitasipun. Tapi secara hakikinipun putra putri kula panjenengan niki dereng wisuda. Mungkin dalam ujian pesantren bisa dinyatakan lulus, tapi ada satu hal sing angel lulus ini adalah ujian kehidupan. Sehingga kebanggaan hari kita hari ini termasuk putra kula piyambak hari ini dipun wisuda, bukan berarti bahwa membuat kula panjenengan bangga yang melupakan bahwa ada ujian-ujian yang lebih berat lagi, nggih punika ujian kehidupan. Sehingga putra kula panjenengan sedaya tetep betaken bimbingan-bimbingan saking kita sebagai tiang sepah, khususipun kita bimbingan-bimbingan saking para guru, para kiai, ngantos anak-anak kita betul-betul lulus dalam menghadapi ujian-ujian kehidupan. Nomor kalipun selawat serta salam mugi tetap katuraken datang junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor tigonipun ngapunten Yai, kula mboten saged ngadeg kados biasae. Niki alhamdulillah sampun setahun sikil kula niki abuh ngantos samangke, tapi niki alhamdulillah mpun saged didamel melampah saking mriki mpun saged. Biasae mboten kiat kan melampah mriki mboten kiat, dan alhamdulillah niki kiat. Para rawuh sedaya, sebetulnya kula dhewe niki kudune bahas napa mboten paham, wong kula niki wakile ditunjuk yai kan makili wali murid. Terus wali murid iki kan muter napa setunggal kula yai ngapunten makili sedaya wali murid, sambutan sebagai wali murid. Mboten saged matur napa-napa kejawi matur suwun dhateng panjenengan ingkang sampun kula wentah anak-anak kula nggih, anak-anake sedaya wali murid untuk menjadi orang yang lebih kuat mental, kuat sakabehane. Niki terus nomor kali ngapunten kula sebagai wakil wali murid, mungkin
banyak hal kesalahan wali murid niki dalam kula mboten ngaturi nitip tapi masrahaken. Mungkin wali murid zaman sakniki niku mboten sami kali wali murid zaman biyen. Nek wali murid zaman biyen niku lak pasrah. Pasrah ten kene kiai. Nek wali murid zaman biyen. Nek wali murid zaman sakniki niku titip. Paling dikira sepeda bae anake niki. Kok dititipno niku. Kula niki sering mungkin santri kula mboten sekathah. Yai maksus. Tapi kula anggere angsal santri situk loro niku kalimate mboten pasrah. Niku titip. Kadang kudu kula hitung mawon sedina pira. Masalah niku titip. Wong sepeda uklik mawon nek titip niku sedina nggih. Titip tok mboten atik ngingoni niku 5.000. Niki nggih titip, nggih ngingoni, nggih ngramut sakjane lawarang ya niki benen. Dan niki saestu kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Lah kagem kanca-kanca wali murid, mari kita rubah mindset kita. Bahwa ketika kita mondokno anak niku mboten titip anak, sebetulnya pasrah dateng kiai supados nggula wentah anak kita. Mergo jenengan kali kula niki nggula wentah dhewe ya gak iso. Nek mboten kiai sing nggula wentah. Jenengan kan ngulang kitab ya gak iso, pakne makne ya gak entos. Nek kula sing rada lutung entos dedek lah sampean gak iso blas. Lho ngoten lho. Iki gula wentah. Lah wong gula wentah niku nggih paling gak ku ya aja mleki-mleki lah mbek kiyaine. Niki sing kula harap. Dadi lek ana urunan ana apa aja takon ae. Urunan ae. Nggih ngapunten. Kula niki alhamdulillah mboten adik takon mbasi nyekolano anak MI mboten adik takon padahal kula niki nggih termasuk pengurus MI. Bojo kula sanjangi lek jenenge sekolahan wis muni kon bayar nang bayan. Bandani anak ki apik ku luwih apik timbangane bandani anak tapi dadine elek. Kula kinten mondokno anak niku bandani mbasi anak dijarno klempraan iku ya tetep bandane. Prasa kula bandane niku luwih kathah anak klempraan timbangane nggo pondok. Anak kula Hanif niku sampai sakniki kula dereng nukokno sepeda. Nggih masalahe nggo pondok. Terus kon kate lapo sepedaan nggo pondok. Kok nggo omah niku pun entek sepeda telu niku. Sakingan ngiten pondok. Makane kula jarno kan kudu mondok ya mondok aku cek gak gobo nukokno apa-apa kula. Niku nek ten omah tambah gobo kabeh. Niki kula mewakili wali murid nggih sekaligus sing gelek dititipi wali murid ngoten. Dadi nggih cek sami-sami paham. Jenengan pun atik mboten ikhlas maringi kiai napa damel napa mawon wis. Nggih dipundang banding mawon nggih ngapunten. Buru ngomong niku lek ten Surabaya. Sawulan ki mosok nggih cukup 1 juta. Sakniki mboten cukup. Jenengan ten mriki putrane jenengan niku nedone tok sawulan niku paling pinten ya? Jenengan sing gadah pondoke kula lak tanglet. 275 napa pinten? Sawulan. Wis sampean hitung dhewe lah. Sakniki sego pecel situk niku pinten? Pinten sego pecel? Pira? 5.000. 5.000 7.000. Misale mangan muping telu berarti sedina 15.000. Pingno sak wulan hitung-hitungan dhewe. Kira-kira kiyaine torok taiga. Iki tapi saestu kula sebagai wakil wali murid sedaya sepindah Yai matur suwun nomor kalih ngapunten sangat sing jelas anak-anake kita niki nggih akeh ngriwuke.
Kula ngapunten ingkang kathah dhateng sedaya wali murid sinten mriki. Jenengan jangan selalu berpikir bahwa anak sampeyan ten mriki niku mesti ngaji. Niki jenengan kudu roh. Kula semerep lek anak sampean gak ngaji niku mergo anak kula niku ketua pondok. Kula takoni, "Le, arek-arek sing mondok ya ngaji kabeh. Niku lek dijak ngaji ten yai mbowulet." Niki perlu kula aturaken ya, cek mboten ngira ngaji ya. Nek sekolah kadang ngajine niku mbulet, jenengan tangleti piyambak. Jadi biar jenengan mboten salah paham, soalnya anak kula kebetulan ten mriki adalah dipun tugasi Mbah Maksus dadi ketua pondok. Niku bingung. Terus pundi carane ngiring arek-arek niku cek boron derek ngaos. Jadi kadang setiap orang tua berpikir bahwa anaknya setelah di pondok itu sudah ngaji, ternyata kok pondok niku kadang apa maneh sing anake wong sugih-sugih niku ngapunten. Kirimane niku sampet, jajane nggih sampet, ngajine aras. Ki mending anake wong melarat wis karuan ledeh, dadi gak ngaji ya kadung melarat, mal-malane kirimane ya gak sampet. Dadi ngaji. Niki perlu kula sampaikan dan saya dapat informasi ini dari anak saya. Mergo anak kula ten mriki dipun tugasi Mbah Yai niki dados ketua pondok. Jadi kula semerep informasi arek-arek iki ngaji kabeh tagak. Kula soalé lek wangsul mesti teberi kula tangleti. Kanca-kancamu, adik-adikmu ku ngaji apa ora? Kathah sing mboten, Pak. Jadi kula sampaikan mungkin saged dicek. Kan kok pondok ngaji tagak. Mungkin jenengan mboten salah paham. Mulai kok pancet gak iso maca apa-apa lho, anjen anakmu kono dolen tok. Tapi mbah si dolen tok niku pun jos Yai. Gelem dolen nggo pondok timbangane ten Alas Purwo niku apik. Purun tilem ten kene pondok niku pun alhamdulillah. Tapi niki satu informasi, para hadirin, para rawuh, mungkin menika ingkang saged kula aturaken sebagai wakil wali murid, kula sama sekali mboten paham tugase napa nggih mboten paham, mung budale nggih rada kawaden niku ngapunten Yai, mbok pilih kula kalih kanca-kanca sedaya wali murid kirang kladuk, kirang cocok. Nyuwun ridhanipun sedaya ilmu ingkang sampun dipun paringaken kagem putra-putra sedaya supados dadi ilmu sing barokah manfaat fidini wa dunya wal akhirah. Saking kula nyuwun ngapunten ingkang kathah, billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وننتقل إلى البرنامج الخامس هو المواعظ الحسنى ثم يختم بالدعاء الذي سيبلغه لكم المكرم الشيخ أنور إسكندر الحاج من كديري. ولكن قبل المواعظ الحسنى والدعاء نحن هنا على اسم مدبر الأوقات من الأول إلى الآخر قبلنا الخطأ في الكلام والأحوال والأفعال منكم نتأخر. Berinjak pada acara yang kelima, yaitu acara yang kita nanti-nantikan, yakni Al-Mawaidul Husna beserta doa yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Haji Agus Anwar Iskandar dari Kediri. Namun sebelum mauidho dimulai, kami selaku pembawa acara mulai awal hingga akhir banyak kesalahan yang disengaja maupun tidak. Kami ucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwafiqu ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila Syekh Al-Haj Agus Anwar Iskandar fa'alaihi falyatafaddal mashkuran. Kepada Romo Kiai Haji Anwar Iskandar dengan segala hormat kami haturkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ينابع العلوم والحكم أما بعد فقد قال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون صدق الله العليم. Ingkang kula mulyakaken panjenenganipun iki mboten apal saking akeh ngrepek kula. Panjenenganipun Kiai Haji Imam Mahsus Dawam saha Ibu Nyai lan sedaya keluarga dalem sebagai pengasuh pondok pesantren. Panjenenganipun Kiai Fakih, panjenenganipun Kiai Haji Zainuddin, panjenenganipun Kiai Ghufron, panjenenganipun Kiai Iskandar, panjenenganipun Kiai Abdul Ghafur, panjenenganipun Kiai Sami'an, panjenenganipun Kiai Yahya, panjenenganipun Kiai Sholahul Anam lan sedaya para masyayikh, para kiai-kiai saha ibu nyai ingkang hadir. Kula semrep nami niki wau margi didikte kalih Kiai Fakih. Umpama mboten didikte nggih mboten semrep, wong tiyang mawon nggih dereng semrep kula niku. Tapi saya respect dan hormat ta'zim dhateng para masyayikh ingkang sami hadir wonten ing majelis menika. Matta'anallah bituli umurihim fi sihatin wa afiyah. Mugi-mugi para kiai-kiai sedaya niki wau dipun paringi sehat walafiat kalian Allah. Diparingi panjang umur dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi saged terus ningkataken anggenipun berjuang li'ila'i kalimatillah allati hiyal auliya. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun dhateng sedaya para wali-wali murid, wali santri ingkang kala wau dipun wakili dening panjenenganipun Kiai Sholahul Anam. Ugi para al-asatid wal asatidah, para santri-santri pondok kun aliman lan sedaya pengurus pondok, khususipun santri-santri ingkang tahtiman wonten ing siang menika. Kita dongaaken mugi-mugi sedaya ilmu ingkang dipun paringaken dening Romo Yai, Bu Nyai lan sedaya para guru-guru dumateng putra-putri panjenengan sedaya
saestu dados ilmu ingkang barokah, ingkang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Lan putra-putri panjenengan mangke dados napa mawon ingkang penting mugi-mugi ditata kanthi sae kalian ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kala wau sampun kathah dipun dawuhaken Rama Yai Maksus, Kiai Sholahul Anam. Kula pikir niku wau pun lebih dari cukup. Sampun sae, sampun sampurna. Cara tiyang dahar ngoten panjenengan pun wareg, pun tuwuk, pun wareg. Dados kula niki nggih namung imbuhe mawon, imbuh. Imbuh niku lho cara sakniki langkung kathah napa langkung sedikit? Hah? Loh, kok aneh? Di mana-mana makan itu kalau imbuh ya sedikit dong. Nggih sak cekapipun mawon ingkang baku kula nderekaken dawuh-dawuhipun Yai Maksus, Yai Sholah. Pertama kula badhe matur bilih amanah dari Allah. Quran sing teng mburi niki amanah saking ngarsanipun Allah. Agar supaya sebagian orang Islam itu tafaqquh fid din. Karena tengriku ada kalimat firqah. Itu artinya ada firqah yang lain. Walaula nafara min kulli firqatin ta'ifah. Ada ta'ifah. Sing padha gelem belajar agama. Jadi khitope ayat niku lek jaman biyen tenggene sahabat sing aja padha budal perang kabeh ning ya ana sing padha memperdalam agama liyatafaqahu fiddin. Sakniki mukhatabe nggih bisa saja itu wali santri, wali murid atau memang santri-santri. Anak ini ku aja di sekolahnya kabeh. Tidak berarti bahwa sekolah itu tidak boleh, boleh. Tapi ojo kabeh, ojo kabeh. Ojo kabeh. Dewe anak 5 sekolahnya kabeh niku cara Quran mboten pareng. Sebagian pondokno. Jadi niku tuntunanipun Gusti Allah para sederek. Awake dhewe wong Islam manut sapa lek gak manut Gusti Allah. Oleh sebagian anak itu di sekolahno belajar ekonomi, teknologi, belajar macam-macam karena memang itu kita butuh. Wong yang dunia ya butuh urip, ya butuh dunia. Tapi jangan semua. Kedah wonten ingkang tafaqquh fiddin. Terus perintahipun Gusti Allah ojo kabeh. Ngoten. Ojo kabeh iki artinya apa to? Ya ojo kabeh. Ngoten lho. Ojo semua di sekolahno. Yang umum, ngoten lho cara membahasakan Indonesia itu mengindonesiakan kalimah falaula nafaron niku ngoten. Cara mbiyen ya aja kabeh perang tapi ana sing ngaji. Nah, jadi panjenengan Bapak Ibu mondokaken anak enggak tahu istilahnya apa, masrahnya apa nitipne niku wau kata Kiai Sholah tadi itu.
Ana wae Kiai Salah ana nitipne padha karo nitipne sepeda. Pancen ana tulisan penitipan sepeda 5.000 ngoten niku enten. Saya khawatir pondok itu nanti penitipan anak. Yang jelas panjenengan masrahaken anak teng yai, mondokne anak teng pondok itu menjalankan perintah Allah, menjalankan tuntunanipun Allah. Niku pun sak ngibadah kiyambak, pun sak ngibadah kiyambak. Ngeculnya anak yang pondok niku pun sak ibadah kiyambak. Karena itu menjalankan perintah Allah. Dereng menawi nyangoni, dereng menawi nyumbang pondok, dereng menawi yang lain-lain itu semua nambah-nambahi ganjaran. Nah, dawuhipun Allah menika lajeng dipun terusaken kalian dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang ungelipun bismillahirrahmanirrahim may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Nah, itu. Lihat tengah dikit liyatafaqahu. Lihat teng hadis yufaqihu sama-sama mustaq dari kata-kata tafaqaha tafaqahu. Barang siapa yang ingin ke depan jadi orang baik khairon. Kanjeng Nabi dawuh khairon mboten pinteran. Tapi khairon, sebab wong iki pun khairon pasti akan mendatangkan barokah. Pinter ya barokah, alim ya barokah dan sebagainya. Barang siapa ingin yurid niku karep ada obsesi pengen ke depan anak iki dadi wong baik yufaqihu fiddin. Maka Allah, nah niki Gusti Allah ya merohaken menggerakkan hatinya ya untuk belajar agama. Terus panjenengan gadah kesadaran anake di pondok niku panjenengan diparingi petunjuk kalian Allah. Karena hadis Nabi ini wa yufaqihu niku fa'ile Gusti Allah. Yufaqihu mongko merohaken nah niku Allah ing man fiddini ing dalam ngelmu agama. Anak sampean gelem belajar agama, gelem ngapalne Imriti, Alfiyah, Quran dan seterusnya dan ngaji-ngaji kitab yang lain yang menggerakkan hatinya mau belajar agama itu Allah. Bukan main ini Pak, bukan main-main. Nah oleh karena itu maka benar bahwa akhirnya kita bersyukur kepada Allah. Kenapa anak saya mau belajar agama? Kenapa hati saya juga ikhlas menyerahkan anak kepada kiai? Kenapa anak saya gelem sregep lan mempeng ana khirsun cara kitab taklim niku. Ana kemauan. Itu Allah para sedherek. Allah Ta'ala. Jadi dawuhipun Allah supaya ana sing ngaji, dawuhipun Kanjeng Nabi anak-anak besok pengen dadi wong bagus, wong apik ya tentu apik imane, apik ilmune, apik ibadahe, apik akhlake dan lain-lain. Kata Nabi, wong mau diweruhke karo Allah, digerakkan hatinya untuk memiliki mubalah, memiliki peduli kepada agama.
Karena itu patut kita bersyukur, alhamdulillah aku diparingi ikhlas anakku mondok sebagai wali murid. Alhamdulillah anakku podo gelem belajar yang pondok ngaji, itu mahal harganya karena itu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Niku pertama para sedherek. Nah, Imam Ghazali dawuh ngeten. Kenapa orang itu mesti tafaqquh fiddin? Kenapa? Nah, ada 4 alasannya. Al-Ghazali mengatakan, agar supaya sahih akidahnya, agar supaya sahih ibadahnya, agar supaya sahih muamalahnya, dan yang terakhir agar bening atine. Panjenengan bikak teng bidayah misalnya. Ya, teng bidayah misalnya. Kata Imam Ghazali, ada 4 hal yang harus dipelajari oleh orang yang mengaku Islam, yang harus sebagai fardhu ain, harus dipelajari oleh orang Islam, yaitu ma yusahhihul aqidah, wa ma yusahhihul ibadah, wa ma yusahhihul muamalah, wa ma yuzakkil qulub. Ayo. Ilmu apa yang harus dipelajari dan difahami orang Islam? Kata Al-Ghazali, adalah ilmu yang membenarkan akidah. Maka teng pesantren itu diulangne sing jenenge aqaid 50, ngoten niku lho. Itu mayusahihul aqidah. Aqaid 50 niku sifat wajib Allah 20, sifat mukhali Allah 20. 20 kali 20 pinten? Sekawan dosa. Ditambah sifat wenange Allah siji, pinten? 41. Ditambah sifat wajibe Rasul, sidik, amanat, tabligh, fatonah sekawan. Di piro terusan? 45. Ditambah sifat mukhali Rasul 4. Pinten? 49 ditambah sifat wenange Rasul 1, aqaid 50. Niku paling dasar. Paling dasar. Kemudian dikembangkan di dalam prinsip-prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu tuntunan yang diajarkan dan dipelopori oleh Syekh Hasan Basri dan Al-Maturidi. Mulai ana wujud kidam bakok dan sebagainya, itu panjang sekali itu. Itu prinsip-prinsip akidah yang benar yang diajarkan oleh para ulama-ulama besar yang bermuara pada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nomor 1. Yang kedua, ma yusahhihul ibadah wa ma yusahhihul muamalah. Maka pesantren diajar ilmu fikih, salat, poso, zakat, nikah, waris, tijaroh, ya, muzaro'ah, mukhabaroh, kirot, dan macam-macam. Itu ma yusahhihul ibadah. Dan yang ketiga, wal muamalah, mulai tijaroh, muzaro'ah, mukhabaroh, ila akhir niku muamalah, nyambut gawe. Bagaimana nyambut gawe bener? Bagaimana nyambut gawe halal? Karena nyambut gawe menurut tuntunan Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang halal itu akan mendatangkan barokah.
Hasilnya iso dadi getih, getih enteng dienggo ibadah. Karena kalau mana bata bin haramin niku ya fannaru aulabih, darah yang atau makanan atau darah yang lahir dari makanan yang haram lebih baik neraka, kata Rasul. Harus halal. Supaya halal mesti faham tentang prinsip-prinsip muamalah inda ahli sunnati wal jamaah. Maka di sini kemudian kita punya madhab, mengikuti ahadu madahibil arba'ah. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali. Itu tokoh-tokoh di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah yang memberikan tuntunan tentang ma yusakhihul ibadah wal muamalah. Pun akidah toto, ibadah toto, nyambut gawe golek halal toto, paham? Nah, ini yang paling penting terakhir ini adalah ilmu yang yuzakkil qulub. Ini bagiannya tiang torekoh, Kiai Fakih ini dan teman-temannya ini. Ilmu bagaimana hati itu bersih, hati itu bersih, bersih dari riya, dari penyakit-penyakit hati. Ada riya, ada ujub, ada sum'ah, ada kibir dan macam-macam. Supaya apa? Kenapa orang mesti butuh mayuzakil qulub? Ben selamat ujungnya itu loh Pak. Ben selamat dunya akhirat. Boten penak loh, yang boten selamat itu boten penak. Justru sugih kaya apa gak selamat itu ora penak. Nggih boten. Dura kaya apa pangkate iku gak enak lek gak selamat. Oleh karena itu Gusti Allah niku nalika mulang Nabi Adam niku loro. Bahwa siji mun disampaikne Kiai Mahsud. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Niku sejarah ilmu agama niku. Sejarah ilmu agama niku mbiyen panggonane niku teng swarga. Panggonane teng swarga, swarga niku tentu baik, enggak enek swarga elek. Maka sebenarnya kenapa Tuhan menempatkan ilmu Allah di surga? Ya karena ingin memuliakan ilmunya Allah ditempatkan di tempat yang mulia. Sehingga kalau pondok itu baik, pondok itu resik, pondok itu disiplin, ya memang seharusnya begitu. Sama dengan ketika ilmu dulu diajarkan di surga itu tempatnya baik, resik, indah, disiplin santrine dan sebagainya, itu sudah semestinya. Ojo kok pondok elek ritik ra apa yang penting lillahi taala. Wah itu menyalahgunakan lillahi taala namanya. Kasihan lillahi taala digunakan untuk hal yang jelek-jelek. Itu pertama Pak, yang diajarkan oleh Allah kepada Adam itu wa 'allama Adamal asma, disiplin ilmu. Asma itu asma macam-macam. Iki langit, iki bumi, nanti akan lahir ilmu tentang bumi. Ada pertanian, ada ilmu tanah, ada ilmu obat, ilmu macam-macam. Itu dari tanah. Ini langit, maka nanti ada ruang angkasa, ada satelit yang akan bermanfaat untuk komunikasi. Saya ini anggar ruang punya HP. HP itu ditutul ke Mojokerto ke Jakarta. Niku jasa daripada langit, daripada apa namanya tadi itu satelit Pak. Ditutul ke Mojokerto munggah teng satelit medun teng Jakarta. Wau dalu mengke dalu wonten bal-balan.
Teng Spanyol enten, teng Inggris enten, teng Itali enten. Di Inggris, di Itali, di Spanyol bisa dilihat di Mojokerto. Itu ya dari Itali naik ke satelit medun teng mriki. Besok ada tinju, sekarang ini ada tinju. Di Amerika iso didelok teng Mojokerto, itu satelit, itu namanya ilmu langit. Maka Allah mengatakan apa itu? Inna fi khalqis samawati, nah disik langit. Wal ardi wakhtilafil laili wan nahar la ayatil lil albab dan seterusnya. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkarun. Dipikir bumi itu bagaimana mengeluarkan ilmu. Dipikir bagaimana langit itu mengeluarkan ilmu. Dan ilmu itu kan bermanfaat bagi kehidupan. Sampai halo niku dadi duit, Pak. Maka bejo-bejone wong sakniki niku sing punya satelit banyak itu duitnya banyak. Panjenengan halo. Ya. Sak halo niku wis dadi duit. Sapa sing duwe duit? Sing duwe satelit. Indonesia betul duwe kat piye tapi berapa miliar tiap hari itu dikeluarkan untuk nyugih nih wong sing duwe satelit. Pun niku mboten usah didawak-dawakne. Pokoke wa 'allama Adama Gusti Allah niku mulang ilmu kepada Nabi Adam ben pinter, ben menguasai ilmu. Tapi selanjutnya tidak berhenti hanya ilmu. Nabi Adam juga diajar oleh Allah tentang bagaimana tazkiyatul qulub tadi, hati tadi itu. Maka Gusti Allah mengatakan wa talaqqa Adamu mir rabbih kalimatin fa'atammahunna. Kemudian Nabi Adam fatalaqqa, menerima dari Allah. Fatalaqqa Adamu mir rabbih kalim, dari Allah langsung. Niki ngelmune Nabi mesti kan Gusti Allah. Wa kallamallahu Musa taklima fa'ile Allah. Ya ini Nabi Musa langsung belajar oleh Gusti Allah. Itu Nabi Muhammad mangkana aduwal li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbik biidznillah. Itu cara belajarnya Nabi itu langsung. Kanjeng Nabi diulang karo Jibril biidznillah langsung. Jadi gak butuh sekolahan, gak butuh S1, gak butuh S2, S3, S lilin, itu betul butuh. Langsung dari Allah. Nah kalau kita itu butuh guru, kita butuh guru kita. Anak sampean butuh guru namanya Kiai Maksud. Kiai Maksud butuh guru namanya Kiai Jazuli misalnya. Atau Kiai Huda, Kiai Din. Nanti butuh lagi guru di atasnya ada sampai kok gini. Kanjeng Nabi akhirnya. Ilmu kiai itu punya sanad Pak, enggak aur-auran. Setiap pesantren ya itu kalau dia mondok pasti ilmunya punya sanad. Kiai Fakih mondok teng Tebuireng pasti ilmunya punya sanad dari Mbah Hasyim dari Mbah Bangkalan dan seterusnya khatta Kanjeng Nabi. Dan korawani kiai ngowahi saiki ngelmune guru rawani. Biyen iki muni ya laitani he malar mandar ingsun, gurune biyen muni ngono. Sampai saiki ya munine ya ngono. Gitu. Saking ikhtiyate, saking ngati-ngatine guru pesantren aja sampai ngowahi ngelmune gurune. Karena apa? Karena ilmu guru itu punya sanad. Yang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi munggah Jibril Gusti Allah. Itu cara mendapatkan ilmu antara Nabi dengan orang biasa beda. Maka setiap kiai itu atau setiap santri itu anake kiai. Itu pasti. Tapi anak bis sabab. Karena anak itu ada dua, ada birnasab karena nasab, yang kedua karena bis sabab. Sebabnya apa? Sebabnya ya ilmu tadi itu. Kiai Mahsus ini
Kiai Mahsus ini putranya Kiai Ploso. Pasti itu. Putra yang seperti apa? Yang bisabab. Karena dia dapat ilmu, beliau dapat ilmu dari gurunya. Kiai Fakih ini putra Tebu Ireng itu pasti. Karena apa? Karena bisabab. Nah, fatalaqqa Adamu mir rabbih. Niku namanya sanad ilmu. Kalimatin diparingi beberapa kalimah yang dengan kalimah itu bisa menghapus dosa. Bisa mendekatkan diri kepada Allah, bisa membersihkan hati. Apa itu? Terusannya pripun? Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Niku ngelmu sing diparingi Allah datang Nabi Adam tentang bagaimana tobat. Jadi Gusti Allah ini nguwai problem teng menungso. Nguwai coba bener niku. Dawe Pak Kiai Sholat tadi itu ujian kehidupan. Nabi Adam itu lagi didawi uskun anta wa zaujukal jannah. Kowe manggene swarga kene teka ujian kehidupan. Apa bentuknya? Fawaswasa lahumas syaiton. Itu ujian kehidupan. Jadi mbaya awake dhewe mbiyen iki setelah dienggokne teng swarga niku ada problem masuk. Fawaswasa lahumas syaiton. Seperti sekarang saya juga punya problem. Problem ini suwi-suwi yo ngelak. Bismillahirrahmanirrahim. Punten nggih. Tapi Allah juga memberi jalan keluar, memberi makhrajan. Bagaimana udar dari problem? Maka Gusti Allah maringi fatalaqqa Adamu mir rabbih kalimatin. Itu niku mulang teng awake dhewe. Awake dhewe kabeh ora ana sing ora duwe masalah. Wis to. Sajane gagahe kaya apa? Sajane penae tetep duwe masalah. Ya, carane ngudari masalah piye? Tobat. Tobat. Orang kalau tobat resik, lek resik diridani Allah, radhiyallahu anhum maradu anhu, mereka ridho kepada Allah dan Allah ridho pada dia. Kalau ridho, Allah ridho, apa saja yang jadi problem akan diudari. Seperti Allah mengudari problem Nabi Adam, karena Nabi Adam itu problem yang terbesar itu apa? Fa'azallahumash syaitan. Itu problem terbesar Nabi Adam, ketipu karo setan. Ya Allah, Nabi Adam niku nabi, Pak. Siti Hawa niku bojone nabi niku yang pertama ketipu karo setan. Apa nek gur bojone kiai. Bojone nabi itu bisa ketipu lah. Hati-hati nih, bener Kiai Sholat tadi, kehidupan, ujian kehidupan. Dan itu nyata, nabi wae iso ketipu. Bojone nabi wae iso ketipu. Fa'azallahumash syaitan. Nah, problem yang besar itu kemudian diberi jalan keluar oleh Allah. Napa niku? Tobat. Taubat, taubatan nasuha. Getun, kapok, nambeli, ijbar dan lain-lain. Cara mengatasi problem. Nah, dalam konteks kehidupan sekarang, kula sampeyan iki butuh ngelmu iya.
Tanpa ilmu umat Islam akan ketinggalan zaman dan keadaan. Wong liya mlayune soal wis banter. Tapi ora sempurna wong kuwi gur duwe ilmu mboten sempurna. Kudu duwe ilmu agama. Kudu duwe ilmu agama. Jadi kalau saya boleh bicara wa 'allama Adam al-asma itu sebagai simbol daripada pentingnya ilmu untuk menaklukkan problem-problem duniawi. Tetapi Allah juga maringi fatalaqqa Adamu min rabbih, itu artinya simbol dari pentingnya taqarrub ilallah, pentingnya tazkiyatul qulub, kata Al-Ghazali, pentingnya agama kangge kehidupan. Ben selamat, ben selamat. Banyak orang Indonesia itu pinter-pinter tapi gak selamat. Karena fatalaqonya ini yang lemah. Ilmunya pinter, sekolah sampai S3, sampai guru besar. Tapi ketika menghadapi ujian kehidupan gak berhasil. Karena gak dapat pertolongan dari Allah. Karena abai terhadap fatalaqqa Adam. Karena abai terhadap ilmu agama. Karena abai terhadap pentingnya membekali hati. Saiki aku takon. Wong dadi menteri niku pinter apa bodoh? Pinter apa bodoh, Pak? Bu, jadi menteri ini loh, wong pinter apa bodoh? Pinter. Urusan wa 'allama Adamal asma selesai. Tapi enten menteri niku nalika dilantik nggawe jas dasian gagah. Lah kok ujung-ujungnya niku dikon nggawe rompi burine tulisane tahanan. Enten mboten? Ya karena jebol masalah fatalaqqa niku. Wong teng Mojokerto nenten ora usah teko Jakarta. Nalika dilantik dadi bupati ya gagah. Wae jas putih terus diwehi peci gagah. Lah kok ujung-ujungnya itu kemudian kon gawe rompi burine tulisane tahanan. Urusane malah karo KPK. Enten mboten? Alah aja cocok karo sampean. Kenapa begitu? Karena tidak selesai dalam hal fatalaqqa Adam. Maka di pesantren ini diajar nih wa 'allama Adam. Tapi dia diajarkan oleh para kiai dijak jamaah, dijak riyadhah, Senin Kemis, nggih. Dijak ngaji bidayah ben paham tentang pentingnya jerone ati ki enek apa, regete awak ki apa ben roh. Mbak, pondok niki jangan dianggap barang sepele. Pondok pesantren sak Indonesia asalkan iku jenek nasab karo Wali Songo. Ya. Yang mengajarkan kutubus salaf, ilmu-ilmu salaf, baik dalam bidang akidah, syariat maupun akhlak. Dijamin insya Allah, dijamin. Paling tidak fahamlah bagaimana sukses hidup di dunia dan bagaimana selamat. Wong menteri ini kemana ora selamat, enek menteri gak selamat. Tadi gubernur itu mboten selamat, Pak. Lagi empun dah. Niku sebenarnya diwaca dadi wacan contoh. Bupati ono sing gak selamat. Itu sebenarnya bacaan hidup yang tadi oleh Kiai Soa dibilang itu ujian kehidupan. Artinya tidak selesai dalam hal menyelesaikan bagaimana menjaga hati. Fatalaqqa Adamu min rabbih. Mula NU niku wis wae sampe mlebu NU blengik ngono wis apa enek.
Dadi mlebu pondok niku padha karo kebutuhan hidup wis ana. Bagaimana sukses di dalam bidang duniawi ya ana mergo ana sekolahane, bagaimana selamat ya ana. Mlebu NU ya ngono. Bagian paham ekonomi di sana ada lembaga ekonomi. Tapi pengen selamat ya gue kono ana jenenge thariqah mu'tabarah dan lain-lain. Kamila panjenengan syukur datang Allah karena panjenengan punya anak yang diberi hidayah oleh Gusti Allah. Niku larang regane sakniki anak gelem ngaji niku regane larang. Pun benjing sampean golekne bojo sing ayu. Lek wedok digolekne bojo sing ganteng. Tapi ya sing padha ahlus sunnah wal jamaah. Lek mboten dadi perkara niku mungkin. Lan panjang. Pun para sederek, yang kedua begini. Wau Kiai maksud dawuh saiki iki anak manusia Indonesia itu susah kalau ngaji. Diajak agama itu susah. Padahal regane agama itu larang. Iso nyelametne awak dan lain-lain. Ngoten. Ngeten iki lho Pak, kondisi kaya ngeten iki niku pun didhawuhi Nabi mbiyen. Sayati al-islamu badal islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lil ghuraba alladzina yuslikhuna ma afsadan nas wa fi riwayatin alladzina yuhyuna ma amatan nas. Agama Islam itu datang dulu ngumboro, aneh. Dianggap aneh nyembah Gusti Allah, wong Gusti ora ketara kok disembah. Aneh, ghoriban. Ngembara kaenek kancane. Wa sayaudu ghoriban kama bada kata. Besok akhir zaman Islam itu juga akan datang mengembara. Dianggap aneh oleh orang-orang. Wong kok ngaji esuk mangan apa? Wong kok nyang pondok, aku esuk mangan apa? Enten lho tiyang muni ngoten niku. Nggih mboten? Ya mangan sego nyopo. Lah lek wis zaman kaya ngono kuwi kata Nabi, fatuba lil ghuraba. Sing bejo ki al ghuraba, orang-orang yang aneh. Orang-orang yang mengembara. Siapa itu? Alladzina yuslihuna ma afsadan nas. Orang yang mau memperbaiki akidah, syariat, muamalah, akhlak yang dirusak oleh orang. Paman kok istiqomah jejak pada prinsip akidah yang benar, muamalah yang benar, syariat yang benar, akhlak yang benar, apalagi gelem mengembangkan lewat organisasi yang punya prinsip seperti itu. Niku fatuba lil ghuraba. Bejo-bejone wong zaman akhir. Sing gelem dandani apa sing dirusak oleh manusia. Merusak akidah, merusak syariat, merusak akhlak, merusak muamalah. Akidah dirusak, dilok-lok dan sebagainya, dianggap kafir, dianggap bid'ah, dianggap khurafat, wis macam-macam lah, itu dirusak. Sampeyan jejeg, aku pedoman karo salafus sholih. Tahlil penggah tahlil, ngono dasare masih dibid'ahne ya ben. Ziarah kubur ya panggah ziarah kubur. Masih dikafirne ya ben. Manakib ya panggah manakib, dibid'ahne ya ben. Dan lain-lain lah. Sakniki pun enten apa dereng ngoten niku? Hah? Disesat-sesatne, di munafik-munafikne, di kafir-kafirne dirusak. Akidah kita dirusak. Ibadah juga dirusak. Muamalah yang diajarkan oleh pesantren, ijarah harus begini,
tani harus begini, pinjam meminjam harus begini. Pun kathah sakniki tiyang sing nyambut gawe ora peduli halal haram. Nggih mboten? Ora peduli. Pokoknya sing penting entuk. Apalagi ngerusak di bidang akhlak. Apalagi ngerusak di bidang akhlak. Wah, ini banyak sekali. Bagaimana murid wani karo guru. Enten betul nang pondok, mboten enten. Lek jobo kono enek, lek pesantren enggak ada. Bagaimana anak berani sama orang tua. Bagaimana istri wani karo suami, bagaimana suami tega membunuh istrinya. Ya, enten betul ngoten sakniki. Enten. Bagaimana perempuan sudah enggak punya malu. Kadang-kadang malah buka aurat yang ngarepe wong lanang, ora isin. Penyanyi-penyanyi itu genjot ngene iki. Nyanyi wedok niku, Pak. Pakaiane gur saithik ngoten. Wis pakaiane saithik, pencilaan, masyaallah. Sampeyan lek roh ngono kae merem apa melek, Pak? Hah? Melek. Kiai-kiai ya melek kuwi. Lek kiai dia pedoman di sawang haram, di sawang mubadir. Itu di bidang akhlak mau dirusak terus dari oleh barat, oleh timur. Budaya itu sudah ancur-ancuran dari ini. Nah, lek empun kaya ngoten niku kata Rasul sing bejo ki sapa? Wong sing gelem dandan. Benerne akidahe, ngibadahe, akhlake, muamal. Kuwi wong sing bejo. Muga-muga sampean termasuk hadis fatuba lil ghuraba. Nggih. Niku Kanjeng Nabi sing dawuh, dijamin sampean. Ada lagi yang mengatakan alladzina yukhyuna ma amatan nas. Ghuraba itu siapa? Yang orang bejo tadi itu. Orang-orang yang mau menghidupkan sesuatu yang sudah dimatikan oleh manusia. Sakniki niku enten wacana lho para sedherek, enten wacana teng dhuwur Jakarta niku akan menghapus pelajaran agama dari sekolah. Niku enten wacana ngoten niku sakniki enten. Kene ora dudu wong sembarangan, dudu wong bodoh, wong pinter. Ora PKI to ngoten niku jenenge. Arep membunuh agama. Mau membunuh agama. Oleh karena itu teman-teman kita DPR aja menengah aja plonga-plongo. Iki enek bahaya besar, ada keinginan dari sementara orang yang ingin menghilangkan dan menghapus pelajaran agama. Wong JN wis rusake kaya ngene ndah nih kaya apa lek dihapus. Nah, awake dhewe sing bukan orang pemerintahan, di eksekutif juga bukan legislatif, ya tetap kita hidupkan dengan segala macam daya dan upaya. Kita dorong hebatnya pesantren, kita bantu hebatnya madrasah-madrasah. Kita hidup-hidupkan thariqah mu'tabarah, an-nahdiyah. Kita hidup-hidupkan sholawatan, tibaan. Niku nekakne nabi. Kita hidupkan manakib niku nekakne wali-wali. Kalau ngaji kitab nanti nekakne wali-wali sing ngarang kitab-kitab niku. Teng mriki enten pendak dina apa malam apa enten tahlilan apa mboten? Jamiah tahlil enten mboten? Dan jamiah tibaiyah wonten. Manakib wonten. Nah, itu kita hidupkan itu. Ini zaman lek pengen bejo, hidupkan itu. Karena itu ingin dimatikan. Dan ini bukan hoax, bukan omong kosong. Ya, ada orang pinter di Jakarta itu yang punya pikiran seperti itu. Maka Nabi 1400 tahun lebih yang lalu sudah mengatakan wong sing bejo zaman akhir, wong sing ngurip-ngurip apa sing akan dimatikan oleh manusia. Kalau Kanjeng Nabi dawuh seperti itu, berarti memang ada kelompok yang ingin mematikan Islam.
lewat politik, bisa menjadi politik yang sekuler, lewat pendidikan, pendidikan yang tidak peduli kepada ajaran agama, dan lain-lain. Maka jadilah kita orang beruntung. Siapa orang yang untung itu? Kata Nabi, alladzina yuslihuna ma afsadan nas. Orang yang gelem dandan apa sing dibubrai karo menungso, yang tidak senang dengan agama, orang yang senantiasa menghidup-hidupkan agama, sesuatu yang akan dimatikan oleh orang-orang yang tidak senang dengan agama. Pesantren insya Allah sak kiyaine, sak guru-gurune, sak santrine, sak wali murite insya Allah bagian dari fatuba lil ghuraba alladzina yuslihuna ma afsadan nas. Allahumma amin. Para kiai semuanya, wali santri, mbok pilih mekaten kemawon ingkang saged kula aturaken dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi kita saged memelihara, ngopeni iman dan Islam kita sehingga kita sedados tiang-tiang ingkang husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Keluarga kita, anak, bojo, putu sak kabeh muga-muga dadi wong sing padha selamat fit dunya wal akhirah. Amin. Pondok pesantren menika mugi-mugi tansah pikantuk pitulungan dan perlindungan saking ngarsanipun Allah sehingga makin ke depan makin maju, karena keberadaan pesantren ini penting bagi kehidupan umat manusia. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidana wa talamidatina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli dhair waj'alna wa iyyahum min ibadika sholihin wa min ulama'ikal amilin wa minal muttaqin wa minal abidin wa minas salimina fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'a wa shifaan min kulli da'in wa syaqqa bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal istiqamah wa husnal khatimah wa husnal khatimah wa husnal khatimah wa inna na'udzubika Allah min mujibatin nadamah. Allahumma sabbit imanana wa sahih ajsadana wa tawil a'marana wa wasi' arzaqana wa khtim bisolihati a'malana. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairil khalqi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mekaten wonten kirang langkung nyuwun ngapunten ingkang kathah. Wallahu yuwaffiquna ala ma yuhibbuhu wa yardah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.